keke Mas. Apa ngomah damar ki WA. Lah pripun? Keterlaluan. Mas. Yo ngene iki lho Mas. Lumayan. Tapi syaratnya nek ibu mak wis ya entuk 100. Damar yo ngono. Oh ya. Wong ki nek pengen anu ya kudu nyambut gawe to Mas. Lah nggih, tidak ada rezeki yang tiba-tiba. Ngopo? Karo melu ae wae piye? Lah kowe ki asisten kok merintah aku ngopo? Kekreane. Kowe ora ngerti nek Pak wong iki tombok ora ngerti kowe. Ora ngerti nek Pak tombok. Mulai nang Magetan ngono. Kok dadi wong nesu-nesu. Endi mau? Oh iki. Jan aku anggar kelangan gawone nesu kok piye. Damar Di close up kamera. Nah. Tolong kono. Oh, ora ngene bagus rene. Lah gare matane kira. Piyai kene ben percaya nek kowe iki titisan ingsun. Tenan kok. Awas gaya rega engko mbok kop. Di kop. Nah, mlakune ya wis persis lho piye. Oh dibuka ikete dibuka. Dibuka ikete ya. Iya ya, Ro lu. Apa ada ngono? Anak kula Bu. Anak kula. Nggih. Anak kula. Anak. Dadi nek lewat mriki ngoten sak dirurui nggih, Bu. Woi, anake gareng ngoten ya, Bu nggih. Oh, bodho kok ndangdutan saged. Oh, sip. Malah saya, Bu. Mangga, Bu. Napa, Bu? Sing pundi? Niki bojo kula. Sing niki. Bojo saat di panggung maksudnya. Ya ta, Mas? Ane kok ya tukul kae. Ayo ora niat tok sire iki. Sire iki ya mung tombo pegel malah dadi damar kae. Ibarate buka lawang iki mung mlebokke ndas tok lho Mas Awi. Terus bali meneh kok iso. Mah tukul pengenong ae. Mulih-mulih kok dikabari dadi Mas. Jadi kula mbok digugurke kula ngoten niku. Bareng lahir kok blas ora mirip aku iki Mas. Lah pripun? Mirip bapakane. Lah bapakne sapa? Bapakne damar. Lah sampean ta? Dudu. Kula lak garek. Dibuka kuluke, dibuka kula lak kuluke. garek. Heeh. Nah, nek Dik Damar niku mirip bapake. Sinten? Winarno. Pak Winarno. Nek Padha wae. Beda, Pak. Pura bae. Nek mirip kula mesti Damar kae ya wis coreng-corengan ra karuan. Maksudnya nek gak coreng-corengan ngono lho. Mirip Winarno. Winarno. Jadi dua orang ini. Anda dua orang. Nggih, nggih. Pripun? Berarti Anda dua orang. Kok dua orang? Gareng dan Winarno. Lho, Winarno niku lak jeneng lahir. Nggih. Nah, sing dadekke rezeki lak garenge niku. Oh, nggih. Munggah panggung dagelan Winarno sing arep nanggap sapa? Nggih. Kali sinten kula? Mbak niki Mbak Era nih. Mbak Era. Nggih. Ini Mbak Era. Karo Mbak Yoga jateke siji men. Oleh Mbak Yoga. Kaya angka 10. Sijine sing ndi, kosonge sing ndi? Engko sareng-sareng. Engko rak ketok. Sing kosong ndi, sing siji, sing ndi. Ya mangga, jumeneng mriki. Ya. Nggih, mriki. Engko Mbak Yoga. Mana di mana anak kambing saya. Anak kambing saya ada di pohon waru. Mana di mana jantung hati saya. Jantung hati saya ada di kampung baru. 10 niku sing siji. Sing siji sing ndi, sing nol sing ndi? Sing dijal. Sing sijine niki nule niki. Lah nek ngeten mawon pripun? Pripun? 1,0 ngoten. Kok koma to? Lah wis ungkuk lah ya koma to Mas ngene. Wis ora iso jejeg lah ya koma to Mas. Menane. Wis poel. Nek ijing ngene lak 110. Gandeng wis ngene ya 1,0. Sendi. Sendi. Engko lak ya ketok dhewe. Nang wayah ya. Nek wis ngungkuk ki ora ketok. Akhire kok ketok. Tenan. Wis tok mbok grayaki lak ketok engko. Mergo ana tetembungan becik ke titik Allah rupaku. Lho, ya aja ngono. Piye to Mas? Becik ke titik? Allah ketara. Oh, heeh, ya. Lah nggih, Sak pinter-pintere bajeng kae nyolot mesti bakal tiba. bakal tiba. Sak cilik-cilike mesti iso gedhe. Maksudnya sak cilik-cilike
lelabuhan. Nggih. Sak ora ketoke wong di lelabuhan. Tergantung situasi dan kondisi. Nggih. Lho, gede. Lho, cilik enek. Lah yang ngono Mas, situasi dan kondisi. Nek kok iso cilik? Lho, maksudnya nek karo piyai sepuh ya kudu ngene ngajeni. Oh, ngono. Bungkuk ngene ngajeni ngono lho. Ora nek karo piyai sepuh kok ngene lah ya sesongaran. Genti kalih kula kok gede, genti karo sing nom-nom kok gede. Lho kan ngimbangi. Ngimbangi jiwa muda ya kudu melu muda, semangat yakin, muda. Kuat. Insyaallah tak usahake. Aku kan wis minum biomoringa. Aku rene ya gelar kuwi lho Mas, sepurane Mas. Mau sore aku ya wis. Niki tok mawon, kula tak mantuk assalamualaikum. Urung kok, Wah. Ya gelar ngono tok lho Mas kula iki. Mau oh iya. Heeh, wong nang Banyuwangi ya tak tonton biomoringa kok metu ning kono aku. Mau. Wingi ning Banyuwangi ditokke ning biomoringa ning kono. Mau ya metu mau. Mau. Ning lho nek kene pancene nek Banyuwangi iki ora enek biomoringa ora. Ora enek. Eneke biogas kono kuwi. Kono ya enek-eneke beli kita. Heh? Kono ya enek. Apa? Beli kita. Lah kuwi nyat gambare ombyokan ngono lho. Terus ditaleni ngono lho. Lah kita dilumpukke dadi. Iya. Dilemboknya dadi siji. Jenengan kurang? Apa? Beli kita. Mau cah enom kok. Oh, berarti ora. Ora. Ora pengen. Ora. Ya wis tak keke Kang Gareng kabeh. Pak Karyanto ya wis ora. Pak Karyanto sore ngat jamune. Apa to? Sore diunjuk wengi semangat. Nek nggon aku ora semangat iki. Nek nggon aku ora semangat. Oh, berarti kleru. Oh, nek nggon aku sore dombe, begini jengat ngono. Nek nggon aku tapi Kuwi nggo kramas mesti. Nggo kramas pancen iso ngono. Oh. Kok kramas sing nganggo sabun kok. Nek nggo kramas mesti rambutnya langsung ngono. Iki mesti nggo kramas kuwi. iya. Rambut sik. Nggih. Ayo nembang aja ngrembug ngono kuwi. Isen aku karo buduko isen aku. Aku dhisik wong alim kok ya. Lho jare mantane. Iya mantan, aku mantan anak buahe ngono lho. Berarti jenengan melu titik watu ning ngene, Ben. Lah Mas pripun to? Candi Borobudur niku sing gawe sapa? Candi Prambanan sing gawe sapa? Jenengan. Aku ki takon kok, Mas. Aku takon. Wah. Kan ngeyelan iki ya ora Boy, modalnya ya mau ngeyel ngeten iki. ora gelem kalah kok. Mboten. Tembange napa niki? Niki wonten anu. Sinom mawon. Sinom. Niku mboten diwaca kepathak, ngoten niku mboten. Kepada. Sinom Parijoto napa Nyamat? Nyamat. 6 nggih. Nggih. 6 nggih. Karena niki ada lanjutane si kucing. Oh nggih. Dadi nek si kucing Berarti 6. slendro kuwi gak iso. Si kucing slendro. Nggih. Sakniki Non. Ngenjang teng tanggal 13 niku. nggih. Nggih. Nolak tolak ku Monggo sareng-sareng. Salam-salam riyen Mas Yusuf. Kagem Kangge Mas Tarno Tania Jaya iki ngintil terus niki. Nggih. Anggere Yusuf Ansor pentas selalu ada. Nah. Sehat selalu Mas Tarno. Anu nika anu Nun, bentinane ngelatih mobil. nggih Cewek-cewek. kabare sampean kerep dikirimi videone. Wah, iki di streaming lho. Nggih nggih nggih. Wong agung ngeksi.
ingkang peparing. Tegese kudu eling karo sing maringi nggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Oh, nggih. Nggih gedhekke rasa syukure kaya syukure warga masyarakat wonten ing Kranggan wis diparingi panguripan nggih to, panggesangan sing sae, mula eling kanthi syukuran nanggap wayang. Insyaallah bar nanggap wayang rezekine ora lokak ning malah tambah kebak. Allahumma amin amin. Genti Mbak Era. Sekolah mengidul. Ya. Kepati ora kepatil. Kepadak mau. Kepatil. Nyanyi kon diam iki. Kedawan lho, Mas. Lah kowe entuk cendak nesu. Ora tau nesu kok. Wah, nggere entuk Mbak cendak. Yoga terus Mbak Yoga. Cendak terus ngalih to. Wong ngreget-ngreget adah tok ngono. Mbak Yoga biasane nek nesu Mbak Yoga iso. Ayo ora. Ora Wis ora tau nesu. Ora. Wong sing terbukti nesu kono kok. Apa? Iya, Pak. Genti nduk Yoga. Pinasu sing sayo sing rupa nek senggaan tiba ngesor iki wis lumrah, Mas. Nggih. Tibake dhuwur. Lek carane ya oh yo ya oh dites. Ya, coba. Dites lho. Aku wani menang, wong aku ora dibayar, wani menang iki mok aku. Mbak Yoga sik. Hah? Mbak Yoga sik sing Wis melu iki mau wis melu. Kabeh Mas iki termasuk kae. Mbak siji apa ora? Ya yo ji ro lu ya. Bareng-bareng ki jane krungu Mas, sing ora nyandaki sapa aku krungu jane. Coba. Iki nek bareng-bareng lak ketok kopak. Nggih. Dipetani siji-siji. Iki kok ketok oknume ngono ketok Mas iki. Ya, oknume ketok. Aku nek ora gawe wirang kanca iki kaya ora afdol ngono aku. Tenan, ora winarno pokoke nek. Jare gareng. Iya gareng ya. Ya. Yoga, yo. Ya ji ro lu ya. Lulus pendadaran,
asor laras. Lho wis, Rakitan wis. keringetan. Heh? Wis. Lho kita patenke kok, Mas. Oh ya. Nggih. Era, yo. Ciro lu. Arep ngenai apa? Heh? Arep ngenai apa nek aku iso? Lho njalukmu apa? Anak. Ora. Maksudnya tak kayak damar kan, Mas? Tak kayak damar lah, Mas, maksudnya. Wah. Piye to? Apa lagi? Tekan kene lho aku nakon sinden samene oke. Lah iya lah mau dolan dikon yo anakku kok. Yo, Ciro lu ya. Ya es kono. Ayo nek aku dhewe. Iya dhewe. Dhewe wong kowe mukti wae dhewe ora kabar-kabar kok. Lah kok koyo kabar-kabar wong ora. Iya. Anu tolongin saya. Ya Ya Iki Yanti deh. Iki udu. Sik Mas. Aku koyo iki udu. Apa? Coba via sik. Oh ya. Via sik. Sabar nggih penggemar. Tapi via sik. Yantine kok sih. Untuk Yanti lovers tahan dulu ya. Nah, tahan dulu. Via. Ayo, via. Ya Cahayu cintaku sayangku. Ya, Ciro lu ya. Oke, matur nuwun. Sami-sami. Urung kok Mas, sing dibaten kae mau. Ayo Mbak. Ayo kowe mau apa? Was. Sinden lemot. Ciro lu ya. Wis tak baten, Mas. Ngono ki mau. Heeh. Wis krungu urung? Lah kok sing mbok batin kok beda kok. Sing mbok batin Mas Dinur aku ya. Lah kowe. Semut wis ora entek barang tikon. Iya. Mama, ya Mah. Kasih tulodo nggo anak-anak, Mah. Kasih ibu. Iya, Mah. Via pengen, Via. Sik, Mah. Timbangannya nek bocah nesu Mas do ning Gareng iki panggung. via angel. Hah? Iki via angel seratenane lho. Oh. Kudune sabar-sabar jenenge. Kabare nek nesu udo kabare. Oh, kabare nek nesu langsung blejet udah. Lho justru aku iki nunggu dek nesu kok. Ya aja. Nesu kok, entah. Nah, ya. Ayo, Bang. Wah, depane. Ayo. Sik. Aja jengkel. Yo. Ayo HP siapkan. Ya kamu bisa, Video. Tak bantu, kamu bisa. Yuk. Ini namanya strategi. Lanange metu. Lho nek mau lanange metu Mas, lha iki nek padune kalah kok sing lanang kok. Lah pripun? Hei, aja ngono. Lah kon piye? Ngono. Bojone iki crita karo aku, Mas. Oh piye? Aku nek ngayahi bojoku kaya ngayahi kakangku, ngono. Oh malahan. Lek maksudnya ya padu kuwi mau, kaya masa padu. angger karo bojone masa Assalamualaikum, pangapunten nggih Mbak Yu. Masa ya ngono lah ya. Sapa iki? Mami ya? Heeh. Mam, kasih. Sik Mbak Via. Hah? Kalau menjinge didelik kene. Nah, ngono. Wah, bareng kolu malah mekar dadi loro. Jarang. Tak urus. Maksudnya apa? Makane dadi loro iki. Lah maksudnya iki kiwa tengen lho Mas, kiwa tengen. Dadi ora ketok kan. Nek putih lah ora ketok Mas. Dadi neng jero lho Mas, kiwa tengen. Iki kudu nganggo mata batin ngene iki Mas. Iya. Lho nganggo. Lho loro, kiwa tengen. Kuwi koyor ya. Hah? Koyor. Oh koyor. Wah, nek nusu ngeremet-keremet lho Mas. Tak nyedak menawa diremet. Ayo Mam, kasih tulodo nggo anak-anak kita Mam. Ayo.
Rene tur. Tur catur rene tur. Catur rene. Catur. Rene. Wis seneng nek pake karo buke Roman. Rene tasih go rene, tasih go. Weh iki wis pangapunten Buduka pun dadi wajib kula nek ketemu niki pancen kudu nafkahi niku mesti. Bayaran karo giran mundi. Giran iki ditransfer marah ya. Nah, Gareng larang ya ngene iki. dudut angel dijeglok kok. Iki dinafkahi kabeh ta iki? Ora. Loh, sing dinafkahi kok ping siji. Yang membutuhkan. Aku yang membutuhkan. Lek mau ki ngopo akon-akon dadur niki? Ayo, Kowe ora tanggung usah butuh jawab. nafkah wong kowe kabeh wong iso nafkahi kowe kok bingung. Lah kowe iso ta? Damar. Bapak le. Sapa to? Ngene iki ora tak kekke, Mas. Apa ngomah Damar ki WA kok. Lah pripun? Keterlaluan. Mar. Yo ngene iki lho, Mas. Lumayan. Tapi Mas. syarate nek ibu mak wis ya Heeh. entuk 100. Heeh. Damar yo ngono. Oh ya. Wong ki nek pengen anu ya kudu nyambut gawe to, Mas. Nggih. Lah nggih, tidak ada rezeki yang tiba-tiba. Ngopo? Kowe arep meluk ae wae piye? Lah kowe ki asisten kok merintah aku ngopo? Kekreane. Kowe ora ngerti nek Pak Wong iki tombok ora ngerti kowe. Ora ngerti nek Pak tombok. Nesu kowe. Mulai ning Magetan ngono. Kok dadi wong nesu-nesu? Endi mau? Oh iki. Jan aku anggar kelangan gawone nesu kok piye. Damar, Di close up kamera. Nah. tulung kono. Oh, ora ngene bagus rene. Lah gareng matane kira. Piyai kene ben percaya nek kowe iki titisan ningsun. Tenan kok. Awas gaya rega engko mbok kop. Di kop. Nah, mlakune ya wis persis lho piye. Oh dibuka ikete dibuka. Dibuka ikete ya. Iya Ji, ro lu. Apa ada ngono? Anak kula ku. Anak kula. Nggih. Anak kula. Anak. Dadi nek lewat mriki ngoten sak dirurui nggih, Bu. Woi, anake gareng ngoten nggih, Bu nggih. Nggih. Ya ya anu dhuwur sithik. Wakil mamak mawon. Ora iso. Mamak dhewe. Mamakku wis ngukir jiwa raga, wis ngrumat kowe, wis tenan kok. Tenan. Kula mboten sok Kudu iso. roke-roke. 100 lho. Kula wakil mamak mawon. Ya sak nyandakmu le. Iso ya tak bayar, ora iso ya tetep tak bayar. Ya. Kok meng eno? Ya Kau ya ya Wes ya. Ya. Pancen anakku sing siji ki kalem, Mas. Nggih. Dhisik yo teko buke kene riwayat yo. Aku yo kalem-kaleman, Mang. Piye, Dik? Alon mawon. Dadine yo alus tenan. Alus, nang ndi alus. Mbokne ya kalem kok. Aku sih Dik, monggo bareng. Ngono lho. Alus. Nggih. Ditutup ya, Mas? Nggih. Hamba Monggo sareng-sareng. Terus
Mbak Yoga. Ngomong sak lagu sing ngersake niki wau. Napa? Mboten sing kathah. Oh. Si oke. Nggih, lha mau ora tutuk pas limbuan. Ditutuk nih, ora tutuk limbuan, ditutuk ning ora tutuk gara-gara sok nanggap meneh ngoten. Keranggan kok lele. Nggih. Nggih. Sing suarane gandem marem sound system. Sinten? Oh iya, Mbak Wawa. Apa? Mbak Lia. Mbak Via napa Lia? Mbak Via. Oh, Mbak Via. Iya. Rene Cahayu, gini-gini. Ayo ne tompa odong dang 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 dasar ayo lencer gudeg. Yen sinawas katon langkung-langkung manuo Manuto. manuto si roten popong Via Dalam. duh si Randy oh lah iya oh lah kono mesem kene mencep Apa iya? Lah ketutupan ki lha apa ya ketok. Payo. Kok ngono kuwi? Lah kok miring? Aku kuaget masa kan nesu aku. Mencep. Kok le mencep miring ngono to? Lho. Mbak menawa setro. Lah dibenake apa ya kan miring? Ya. Lho. Oke. Ngaturke lagu napa kangge Dek ya? Nembang. Nembang. Napa? Wes terserah. Tenan ora iki. Liyane Kembang Rawe wingi wis metu. Kapan? Mambengi neng Tirto Arum wingi. Ora ya. Heeh wae. Duh. Kembang liyane Kembang Rawe apa? Lah saka ngomah sing tak cepake kuwi iki. Oh ya berarti kuwi wae. Iya ta? Niki mawon Mas. Mungkin nek mencep malah dadi ngiwi-iwi genti lho Mas. Ya wis nek lain tok kuwi milih yo. Milih yo. Waduh aku nek kon milih ki ra iso ya, Tru. Iya. Ayo apa wis. Jenengan mawon. Ah, milih Ade. Milih yo, Dik. Lho, anakku apa-apa tak pilih kok. Lagu apa tak iso ora nolak. Wis manut awakmu nembang apa, aku ikut. Ya duet wae. Iki dong rembug mencep ae to jare. Kono ya Mary pengen diencepi. Niken iki lho. Apa? Lah bar pipis ta, Bu? Ya, ngerti ya. Weh, nganu. Apa? Ngijolke sendal, bos sendale sapa sing digobali rene? Bar pipis sendale kleru ngene Pak Karyanto. Tenane ku nggone Pak Karyanto. Ngene Pak Karyanto sendale kleru bar diwaca diwali anek tulisane Tumini. Ngene iki. Nah, ngene Yanti dinggo siniken. Nah, tegese kuwi persahabatan Pak Karyanto kuwi mung sendale ngono. Sendal. Piye? Kejadiane piye pipismu? Kok kronologi. Kula lak teng pondokan niki jagongan kalih Bu Dukuh. Nggih. Lah terus si Niken niku pipis. Lah kula jagongane cedhak kamar mandi. Nggih. Lah kula kinten diceluki Niken lho Mas kula. Pripun? Lah pipis iki aku ngopo aku yo. Tak kira nyeluki aku ngono. Tak kira nek kode. Lah kok ketoke duwe lara rematik apa piye? Arep bareng anu iki tulung Mas, tulung aku ora iso mlaku. Lah sing arep iso mlaku piye wong kathok jek nang ngesor lho. Akhire ya tak unggahke ngono aku. Karo Heh? karo di Unggahke aku karo nyanyi. Di sana tempat lahir beta aku ya. Iya. Jeneng cah saiki milenial pipis sak nggo HP. Lah yo nek ana sing ngabari WA jal. Live streaming.
pipis guys. Guys, pipis guys. Oke, sawer ya guys. Pipis. Tap ya. Tap-tap layarnya. Apa Lah tembangnya? iya cok nggo HP lho. Apa? Berarti ngarani aku. Loh, sing sok ditap-tap kae kenapa to? Apa tembangnya duel? Duet. Yuk duet. Apa? Lintang asmara empun e. Wes. Sing urung, sing donya urung enek ngono ta. Apa? Oh iya sikan to, sing mumet to. Anu wae. Apa? Apa kae sing Mbuh. Hah? Oh, Master Mendem. Mister Mendem. Oh, kok sing ciu-ciu. Mister Mendem. Ngene, Pak De, sing ciu-ciu ki apa, Pak De? Ambulan kae yo ciu-ciu. Ayo ciu. Mister Mendem kok. Maksudku ki yo. Masya Allah. Ora aku ki gur krungu cah-cah penene. Kabare pripun dagelane Cak Kuntet iki? Diboyong mrene ta? Dagelane Cak Kuntet iki. Nggih. Mister Mendem. Ya apik kuwi. Oke. Yo, Ciu-ciu. Mister Mendem kok ciu-ciu. Lah nek mendem ki apa to, Mas? Yo. Buka jaipong. Buka rebab. Awas! Ho aho, ho aho. Yo! Ho aho, ho aho. Aku wis kono cium aku wis matur men seneng omongan wis tak aturi yen buat kemari lali banjur ngojobin sampeyan dadine Ora tak kakas penting iso tuku beras. Adik ya tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Adik ya ati tokne wae yen mendem lan dlosor dhewe. Mereka mendem rusak awakku. yen wis mari kancaku pamiti sabar bagi mendem yo ditinggalake Selamat tinggal akan cakulere nondugal tongano kuat mendem wis ora kumat. Ya dek ya. Roluma. aku wis kono cium aku wis matur men
bedem sisih. Alon-alon ae. Ya. Sini ngombe mari mas bedem. Sik. Mas. Ora usah melu-melu jadi. Kuwi wong mendem wong stroke. Bedem. Aku nek bedem wis kaya dene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Ngono. Aku tak nyanyi ya, Dik. Ya. Ojo mencep ya. Tak engkop nih. Ndale mak aplok ngono. Ya. Ora takkan penting iso kuperah. Ora tak anggap penting anak bojo ayah. Aja muni nuturi kaya kiai. Hati tokne wae yen mendem lak rasa dhewe. Cukup ke lelakonku Mantene bener kandamu Mereka mendem rusak awakku Yen wis mari mendem wis ora kumat sampun mari semangat Mas. semangat sayangku Semangat. Ya, nyambut gawe berkah rezekine Amin. amin sang soyo dalu Wis mau. nggih sesuk ujian ta Mas Nggih. nggih tak dongake lancar sing garap ujian Amin pangestunipun. Kula awur kabeh kok. sesuk mata pelajarane napa Waduh, apa ya? Matematika pun wingi, Pak. Sesuk kayake basa Jawa. arep pinter matematika basa Jawa sastra biologi PAIPS ora urung nek rapi sing diuji yo ekonomine Mas Nggih ya. nggih Dadi sing penting ekonomi nggih. ekonomi lancar Nggih. bojo mesem Ora mencep iki mau. Nek berarti kuwi faktore apa kok iso mencep kuwi faktore? ya banyak faktor kecapean ya iso Nggih. kecapean lungguh kan ya iso Mas ora liyan kan iso Salah duduk ya iso. salah duduk iso Nggih. oke faktore oke kaya bagian anatomi tubuh kae nggih Man. Ya. Overses ya Nggih. taksih wonten Dagu Wonten WA. nggih Menika sik. Oh, menika saking Bu Sri Rezeki. Bu Sri Rezeki Nyuwun lagunipun Gelang Alit. Banyuwanginan, Gong. Heeh. nggih Mbak nika ingkang minangkani. monggo Siji meneh berarti Kang Gareng. ngoten Disepati ajeneng diri pribadi. Ya Mas, ya. mung gumantung ing kedaling Ayo, Mbak. ati mergo Mantep bisa ireng manise
Sine diri pribadi. Salah lho, kuwi udu nggone kok dilebokne kuwi, Mas. Sakadale lati. Atiku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise. Udu nggone aja dilebok-lebokne nek beda iki. Lah nyileh tok lho. Ora etok. Persahabatan Enggak boleh. enggak boleh, enggak cocok ya. Tapi kan larasnya podo. Ya, Nah, padha. ngono. Larasnya laras menjep. Laras panjang. Iya. Napa Pak? Gelang alit. Gelang alit, Iya, Mas. Mas. Nggih, Nggih. gelang Kok alit. Pak to karo aku kok, Pak? Pak Petro. Oh, ae. Pak Petro. Tak kira terus kalingan sing mau ya ketonto Pak Nggih. ngono. Ngomong Pak Pek mawon. Mangga tembangipun gelang alit. Nggih. Blong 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 no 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 drung ya. Greng dalang greng. Piye to, Mas? Jenengan sing beksa, aku sing nembang. Iya ya, tak Iya, ceketi. Mas, ya. Tenang ae. Wah, aku agak sergep-sergepe kok, Nduk. Aku terima beres ya. Wis kowe meneng ae penak-penak. Iya. Enggak, Mas. Kayak apa? Ya. Wes kalakon semene lawase. Sayarita yane. Sonim yangi murlarika kodyane nani. Segoroyo ana pesisire suci watase kupire melonco raina wangi sonmo kaketika.
Matur nuwun. Heeh. Di walik PLBR. Iki gandeng adate menika bersih dusun utawa bersih desa. bersih dukuh